Ung wilahi namastu namastidan mastu maring jagat karo siran tondo kawisaning bisa sono sinamung langan nglopis masih kestantun lampahing butuh jinantul tutur katilo-tetilo telat mring prajing praja winur suta ngupama paramengis karagya tumiying jaman purwa winar ditameng lelata mengkin tekap pasraning gumita rengking perlambang kang matumpa-tumpa traengan drama-drama panggung sang muring kota sirep Data Pitana anenggih ingkang kinarya pambukaning carita iya purwaning kandaya kang apantes kinayuh berbuka murjiting kawi ginambarna adeging kayangan ingkang wenestan kayangan Suralaya kang saking kono mawa cahya ingkang gumebyar wonten madyaning jagat nanging dudu cahyaning candra dudu cahyaning Iwang Pratanggapati dudu cahyaning Kartika amung cahyaning para dewa kang mapan wonten ing kayangan Suralaya sapa ta sejatine dewa iku mung titah ingkang sampurna gesangira sampurna kang gesangira uga kena sinebut lamun ta titah ingkang jinangkung marang kang murba dumadi apa kang cinipta bisa dumadi apa kang kersaki bisa kawujudan wenang sinembah marang titah menang ngreh lan marintah marang para titah jar kena sinebut lamun ta dewa iku ratuning ratu sinebat kayangan Suralaya Surawani Layapati kajen lamun ta papaning kayangan wonten ing pucahing gunung Himalaya sapa kang wani munggah kayangan kudu wani mati jer ing kono dhuwure mepet ngakasa paribasane sinebat kayangan Suralaya kayangan Jonggring Saloka ya sinebat Paku Jati Taliwangi iya sinebat kayangan Salindra Bawana werdining Salindra Bawana ing ajeng kacar itu lamun ta dewa iku wenang ngreh lan marintah marang para ratu Mercapada kena sinebut lamun titah kang sampurna turta nguwasani jagat sinebat Jonggring Saloka Giri Saloka kang bener jung dhuwur giri gunung Saloka putih saiki lamun pucahing gunung kang kinarya mapan para dewa kang ambek suci Paku Jati Taliwangi paku saring kekencengan jati kasunyatan wangi gondo kang arum dewa ing kono menang darbi panguwasa anyepeng sipating kanugrahan kang tumiba marang titah kang katarima gesangira
Candraning Suraya mengkeraken Gunung Jamurdipa ngananaken kayangan ing gigir penyu ngiringaken kayangan Dresila Geni ngajengaken plataran kang sekanggung wiyar kang inung ing kono pinangka pangonaning kewan 149 kang pancal panggung sinebat kayangan Suralaya ing kono ing kinara dedulung dewa Tridasa Wataknawa Triwilangan 3 dasa 10 Wataknawa tegese dewa 30 kang darbe watak sanga Pinungga candraning kayangan inggih kang nguwasani kayangan ingkang pinangka ratuning para dewa. Tan prabeda marang titah pangagemi. Den ayam sangganing para widodari inging samungampil upasara banyak dalang samunggaling harda wali babadaken dikencana katemas. Yen titah umum jeneng yen satriya kekasih yen pandhita peparap yen ratu jejuluk yen dewa wewisik ora ratuning dewa ingin kepareng awisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Sulewah ya Sang Hyang Samba ya Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Catur Buddha ya Sang Hyang Jagatnata ya Sang Hyang Jagat Pratingkah lenggah wontening dampar senjani ing kuna lemek baludru ancik-ancik lembandini yiklam damar senjani rinenggo renggo renggani mercopodo datan wenten ning kadya jaladrine nang Pindharga ngajengaken marang ingkang ngraka inging pinangka prangka tegese ing ngraka ing pinangka pepatih inging lenggah wonten ing kayangan sigra pangudal-udal suduk wangsul Sang Hyang Narada ya Sang Hyang Narada saiki nampa kesdun nimbali marang kang ngraka awit ana inging arsa kajarwakaken angengi tumrap katentremaning kayangan wis kepareng jajaring samadyaning piswanan Sang Hyang Bathara Narada mengkeraken marang ingkang putra Sang Hyang Penyarikan ingkang ing kono pinangka penderek tumrap Sang Bathara Guru ing cinaket Sang Hyang Penyarikan ngatur marang Sang Hyang para Jiwandana para dewa ing kepareng suwan ngabiyantara balabar bendha jadri mungking daratan parandene sirtanono kang samya sabawa roning maring datan mubamarta datan lumampahat karana ajrih marang Hyang Jagatnata dedep jidhem prabawani datan wenten kang samya imbal wacana karana titiwanci Hyang Jagatnata arsa wedaring sabda ing kinar pertanda gongsa lokananta munya mangungkung tetelo namun to pratandhane Hyang Pramesti Bathara Karsum anabda amedharing sabda kagyat padha sakul kang sami mursuan ngangsek pasibani kula ing para dewi kanca maju
yak langening kalangan aklar pantang muncar sorot deketung padang kasorong pacaring kekon mirem kembang popon kembang popon sari mulat kembang trate bang rara kyungan ulung malengkung ulung malengkung kurmambat ing kambil gading kang sarwi bebuk etan lir kembang karang sungsang
kembang karang sungsang Anjrah ingkang puspitorum kasiling samirana sekar kadung mangambar kungas Ajarati sae palben Kakang Rodo merkencong warung oh dolonya paran Adi Permesti nimbali dhateng ing ngroko jumadhong dawuh Adi Permesti sak samunipun Kakang Rodo kepareng lenggah paran pawartosipun sedaya para jiwandana para dewa ing samangki ulun timbali menapa sampun kepareng samyang abiyantara Kakang Mbuya badhe wonten ing Uciwani sedaya para yang para Jawata sampun ngabiyantara sak panjenengan dawuh temtunipun mboten badhe suwala nggih Kakang Rodo penyarian nuwun paring dawuh pukulun prayogake jeneng kita ngadhep ngarsa pun ngestaken dawuh kepareng sadèrèngipun ingkang putra amrayogaken sawan sungkem pangabekti unsanipun pukulun iya ulun tampa panyarian kula nuwun mekaten kundur unsanipun Kakang Rodo nggih kadiparan ing ari kalenggan puniki jengandika Kakang ulun timbali amung badhe ulun jak pinangka pirembagan angengingi bab katentremaning jagat Jrembuya wenten setunggaling dewa ing saged pinangka ruwang ngembat watang aputung ngejum kumbala ruwet rentenging kayangan kejawi namung Kakang Rodo mbuya sanes bab katentreman kayangan kadiparan ingin dipun kersakaken adipun mesti Bathara Guru Kakang ulun anggadhahi gagasan yen to badhe damel tata tentreming jagat angruwat dhateng titah ingkang kirang angaosi dhateng para dewa badhe angicali titah ingkang pinangka memalaning jagat sepisan titah ingkang mbuya saged tata krama mbuya saged bekti dhateng dewa kekalihipun mboten sanes janung Werkudara lan Antasena kaping kalih badhe ulun singkiraken titah ingkang kumawani nggunjak dhateng dewa karana wonten titah ingkang dhaup kalian widodari menika didi sak mestinipun menika badhe ulun singkiraken mboten asanes janung keng wayah pun Arjuna Kakang Rodo paran menggah saking pemanggipun Kakang Rodo yen to ulun darbi penggalih mekaten ing pengangkah badhe ngupadi dhateng katentremaning jagat wong leng-leng ramyang kang drewang condra kadawangan katawangan
sumuing bias dan klemut kabyataning kurujet rem-rem driya manawung rem-rem driya manawung driya kekumunging Hyang Wisesa Hyang Wisesa tanana kang kucing ora ras tanana kang kucing ora ras Adi Guru nggih Kakang Proto. Menawi saking pemanggipun ing neraka sedaya ingin dipun ngendikaken Adi Permesti menika wau pamita nurut dhateng sejarah menika kalepatanipun sedaya dumunung wonten Adi Permesti piyambak. Sababipun menapa Werkudara mboya saged tata krama? Sababipun menapa Antasena mboya saged tata krama? Sabab menapa Janaka kumawani nggonjak widodari. Sedaya menika lepatipun Adi Permesti jer menika upamita panjenenganipun Adi ngurmaosi. Lha kok malah ulun ing lepat. Keparing ing Raka mbuka sejarah monggo. Rikala jaman Pandhu kalian Kunti temanten enggal nembe cangkrama wonten tepining wana jeneng nembe temanten enggal nggih prisa piyambak nggih cangkrama nyumurupi wonten naga kalih ugi kakung putri lajeng Pandhu ngraita mekaten ing atase ula kok ngiming-iming wong ngembe aku ratu kok disepeleke dening naga dipun jemparing naga kalih dhateng Pandhu Sirna naga Badar Dewa lajeng paring upata. Oh iya Pandhu nuwun sewu kasarane ngaten. Kowe wis ngganggu nggonku seneng-seneng. Kowe cangkrama karo garwamu aku ora ganggu. Aku ya cangkrama karo garwaku dadi tok ganggu. Titen ana nganti kowe ndemong-mongan karo Kunti, nganti kita patutan karo Kunti, tak banjut nyawamu. Nah, lajeng Kunti ajrih ampun ngantos kagungan patutan kalian Pandhu. Pandhu gajrih temah Kunti nampi wejangan ingkang nami Aji Punta Pawekas. Yen Kunti matek Punta Pawekas ingkang dipun sebat menika dewa sinten rawuh. Lah Kunti matek Punta Pawekas ingkang dipun sebat Bayu sepados rawuh. Bayu teko nyandang cara Pandhu. Ah dipun langgati wisana Kunti ngrebini patutan Werkudara lairipun bungkus. Lajeng sasampunipun dados lare mboten saged tata krama. Nuwun sewu kula nyuwun prisa Bayu menika putranipun sinten? Dayi anak ulun. Nah mongko Werkudara anak Bayu ing atase Bayu menika putranipun Di Guru saklawase ora dilatih basa. Bayu duwe turun Werkudara ora basa menika sampun satrep jer turun menika tiru. Kenging menapa sababipun Adi Permesti Bathara Guru kagungan putra kok ora iso basa? Nggih. Lajeng Antasena anggenipun mboya saged tata krama rikala jaman tasih wonten kandhutanipun urang ayu supados
nyirnakaken kraman kayangan yen Mbuya Klentu Prabu Umbakayaksa dereng wancinipun lair sampun dipun gigi dipun adhepaken wonten ing paprangan temah Umbakayaksa sirna awis saking Antasena nanging krana nalika Antasena tasih lare dipun panjalmani Wangpada Pawenang lajeng Wangpada Pawenang ngendika Guru eling dilingno iki sesuk bocah ora iso basa yen kita ora kajen marang bocah iki aja kita rasakake aja kita lebokke ana ati menika saking waleripun Iwang Padawenang kemutan Bu ya nggih lajeng Janaka anggenipun mbuyas ngajeni dhateng Dewa Kumamani ngunjak widodari menika undranipun lepatipun Adi Guru rikala jaman kayangan wonten kraman Prabu Niwatakaca Prabu Niwatakaca badhe nggayuh Dewi Wara Supraba Dewa kawon sedaya Mbuya wenten ing kiyat nanggulangi dhateng kridanipun Niwatakaca temah adipun masih dawuh supados nggodha pendhita ing mapan wonten ing Guwa Mintaraga ingkang peparap Resi Ciptoning mongko Ciptoning menika ugi Janaka Adi Guru dawuh dhateng para widodari sedaya widodari medhak nggodha dhateng Ciptoning Mbuya Kental kirang menapa widodari nggih anggenipun Girikuda menika werni-werni ya ana sing joget ana sing campur sari ana sing dangdutan ana sing ya wis manten Mbuya Kental ngantos ingkang raka nyandang dados widodari sareng kula ing nggodha kok Ciptoning kok nyelethuk ana wong lanang kok seneng dadi wong wedok apa seneng nggerbini mak plentus ki raka nggerbini nglairaken pun cipta rasa lajeng katimbalan mungging kayangan adipun sing ngendika mekaten Ciptoning yen kita bisa nyirnakake Niwatakaca tinimbang Supraba didhawuh marang Niwatakaca kita dhawuh wae Niwatakaca pejah lestantun Supraba kadhawuh Ciptoning nggih pun Arjuna rak namung Wara Supraba king menapa sanesipun ugi dados garwanipun Janaka menika dudu salah Janaka salah widodarine padha-padha widodari kok ora iso dadi bojone Janaka yo ethok ngimpi contoh kados Dresanala ngimpi dateng ngimpi wadul bapakne Rama kula wau dalu ngimpi ketemu Janaka kula kudu dadi bojone Janaka nek nganti mboten dadi bojone Janaka kula trima mati lan napa enten wong tua tegel nyawang anake gumblimpang mung mergo kepengin duwe bojo lajeng Brahma medhak dhateng Mercapada Janaka anakku peken ora gelem bajut nyawamu Janaka lajeng mungkin pripun nggih ming ngoten to ngantos klampah Dresanala lah sak eneng-enenge widodari ngimpi sedaya menika undranipun lepat mboten saking Janaka nanging widodarine Kakang badhe kathah-kathah ing dados pangendikanipun Kakang Trada wosipun ulun tetepaken yen to satya tetiga menika dados mamalaning jagat yen Mbuya dipun singkiraken temtunipun jagat Mbuya badhe tentren saklaminipun pramila badhe ulun singkiraken ing mangke anggen ulun badhe ambudidaya mboten perlu minta sraya dhateng sinten kewala cekap ulun pribadi mboten Kakang Kaninga Putra Sikara bala kang tumingal perang campo kang samya medali lerat tadet bileting konto oh ayang kumenguncang niti benjang sangat diladinyo medali
Dresta Surawilaga kaya buta sing ngregil pasti Joko Dendanyo mangembah boyo sinegek iki sami imbal wacana tan kalajengaken legeng tias mangu-mangu Iwang Pramesti Bathara Guru Tripandrat datan kedaring lati Triwangan Tripandrat kedhep tigang kedhepan Iwang Pramesti Bathara Guru tan nglajengaken nggih paring pangandika marang Kang Raka Sanghyang Narada kesaruge kiring njaba piyak tangkep karsa ing ngriku capos sinten ingkang kepareng nglongok stil Binatratna ora kaya utusan saka ing kraton Ngamarta nging danutus putra karang kabulutan kula Petruk kantong bolong miyak pasibaning para dewa manjing dening Purantara mendrak alon tata lengkaira anata mring trapsilane ora nungkulna uga ngungasna jojog hang ujung wasta kali pisan tuwu bekti angantu sabdaning lata mawantya wantya Kakang Narada nggih Petruk sowan wah bocah Ngamarta ora kena dirasani to nek adate Petruk karo Bagong asli mesti karo Bagong adate nggih lajeng pun timbali kiwala inging
Nembe marak sowan Petruk kanthong bolong. Nggih. Petruk padha Basuki kita ngadep ana ngarsa ulun. Yen tangupi sowan mami sowan kula kirang kerja kersa ingkang nampa wah seniman ki yo pancen awet enom awa nembang iya ulun tampa bekti kita Petruk lho ulun tampa bekti kita. Ulun niku tiyang pundi? Ulun kuwi aku. Kita kuwi kowe. Ora ngoten. Dados kita niku kula, ulun niku panjenengan. Ulun iku aku, kita kuwi kowe. Lah nggih. Kita rak kula to niki. Ulun rak panjenengan. Wah, jan. Tak kandhani. Nek kita ki kowe, ket wau. Ah, nek ulun kuwi aku. Ulun niku pukulan Bathara Guru dadi sampean, bang tak pejet weteng sampean. Maksudku, aku ki yo duwe ulun. Ora ngoten, dadi ulune dhewe-dhewe. Ampunlah. Ulunen kono. Dadi kowe kuwi nek omong muni aku kuwi ulun. Aku sampean. Sampean ulun. Aduh. Kowe iki muni aku ki ulun nek sapa wae kowe kuwi kita. Kok ora mudeng ta aku? Lah kita yo marai stres ana rada stres e. Dadi nek adi guru muni ya sembuh lah ora iso ulun. Rada nganti posing malah. Adi guru nggih Kakang, kula paring pangandika cara titah kemawon. Petruk, nggih wonten paring adawuh.
kowe ngadhep ana ngarsane ana ngarsaku ana wigati apa nah cetha ngoten kok dadak nganggo ulun kita nek janjane basa bagungane dewa ki cepet di sinau yen aku ulun yen kita kowe yen mbuya ora punapi apa kadiparan kepiye kumayangan padha basuki no dadi pribadi kita yen muni aku ya ulun yen muni kowe karo wong liya tegese karo Gareng ya muni kita karo Bagong ya kita karo Semar ya kita ngono karo ulun ya kita mergo wong sejene yen pribadi kita muni aku ulun ora do mudeng niki kula nggih pun ngagem basa dewa mawon kita sungkem ana ngarsulun ulun tampa matur nuwun banjur sedya kita punapi dina kita manjing ana ngarsa ulun munggah ing kayangan nggih ulun mbok bilih wonten kalepatan anggen ulun badhe matur wonten sa kita mugi-mugi kersa kita ulun paringi pangapunten kuwale ingin leres kadiparan ulun mbok menawa akeh atur kang luput ulun njaluk pangapura mbuya dadi apa-apa ya iki malah saya kentir meneh wis diomong nek kuwalik kok malah diwangsuli oh iya ding wonten kalepatan ulun keparenga kita kepareng ulunen ulun nyuwun pangapunten mbuya dadi apa matur nuwun sepisan ulun suwan ngersa kita menika silaturahmi badhe mangertosi kawilujenganipun kita sak pendhoyot kuwi apa sak rombongan dewa ngoten lho oh iya kaping kalihipun ulun sowan wonten ngersa kita menika mbuya saking penyuwun ulun piyambak nanging dipunutus para ndara-ndara ulun saking Ngamarta iya saperlu caos atur wonsanipun pukulun caos uninga caos pawartos bilih wedal puniki ndara ulun Arjuna menika nandhang yati mongko sampun kathah para wiku sampun kathah para pendhita ingkang ngusadani ewas malih mbuya saged enget Puradasima ora sima ki macan ngene pandhan sima enten nggih nek enget Puradasima ora pandhet ora dengkulmu mlocot wah wis ora kathah para pendhita ingkang ngusadani wis manten mboya saged walu ya jati walu ya waluh nah lajeng kepareng pemanggihipun para pepunden para sesembahan kula sampun gumathok utusan ngaten Petruk sawana ning kayangan nyuwuna usada marang Pukulun Bathara Guru ngaten pramila saking menika ulun badhe nyuwun pirsa gandeng ndara januk kanggenipun nandhang yadi menika ngantos enggak sak nginggiling ngaten enggak ulun badhe nyuwun pirsa usadanipun ndara kula punapi Pekaten atur ulun mugi dadosna kawigatosan wonten kersa kita matur nuwun dadi ulun bakal ngupaya usadani Janaka nggih upama ulun suku Wangisulan yen to ulun ora mangerti wah menika nggih tidak mungkin kok aku bahasa Indonesia bareng mbuya mungkin masalahnya ngaten lha niki dewa lha mung dijaluk tamba titah kok mbuya ngerti menika ya tangeh lamun ya kudu prisa dipun bekali ya wis kepara ulun dawuh marang kita metu njaba ngenten ana sak njabaning kayangan mengko bakal ulun lembuk marang kabeh para kadang dewa lan para sesepuhing dewa Sinungwati jagat nyukang kinarya momong saliraning kang
saliraning kang ampun ngantos dangu-dangu kula tenggo wonten Jawi. Iya, kula sampun gadah paugeran wonten raos. Niki mangke nek kula wangsul ora nggawa oleh-oleh usadane Ndara Janaka, keduwung kula wangsul tanpa nggawa sirah. Kula jiwani karo dewa. Pun ngoten mawon. Pun mawon medal Jawi. Iya. Sikesake pukulun. Yo, hati-hati Petro. Ngapa ngemek-mek? Kuwi nganggo klambi barang. Nganggo klambi seragam dewa barang, klambi Jawa barang. Wong rumangsane meng nganggo klambi Jawa kete klithik. Boyong rumangsane meng anake pademong nembak busi. Saya yang nyuwun pamit ngati-ati Petro. Adi guru nggih Kakang Rodo menika supados adi guru enget swanipun Petruk menika supados paduka enget. Wah, mambet. Engetipun adi guru ngaten. Aja sok ngucap lasih marang titah kanggo ya luput. Kasminyatanipun Petruk Swan nembe kewala dipun mesti badhe. Anggayo siranipun Janaka Werkudara pun Antasena. Nggih. Ampun ngantos ajri kangelan paduka Kakang ulun aturi medal Jawi. Mranata sangganing para Jiwandana supados nundung dhateng Petruk medal saking kayangan utawi wangsul wonten Persapada ulun badhe nganglang jagat. Narian punten dawuh, mboten Jawa. Ing istang dawuh kula nyuwun pamit pukulun. Pran ngati-ati penyarian paripana sabdaning Iwang Pramesti Bathara guru mentah marang sangganing para Jiwandana. Arsa manjing ing Purantara yen cara Mercapada kedaton Juluk sangka ing dampar cendani nampi gamparan gading tindak marang ngarep para widodari. Ketingal lamun singgo ngene saksana Iwang Jagatnata manjing jroning Purantara. Saralaya
Sagung jajahan nanging sang tangi kibir sang resikane Kaputra kang anjok saking wiyadi singgih kang wonten ing Purantara nenggih kang wonten ing pagelaran Jawi. Sang Hyang Narada ngawi sangjaning para Jiwandana Gurajog tanpa harapan ngadhep marang ingkang wa Sang Hyang Narada. Kenjeng bidhal ngawi sangyaning Purnawadya Kusma nyang kumura bendhe munya mangungkung salang tunjang rebut ducung bledhog lir katon mangampak-ampak Wantrada nyadhong dawuh inging putra Bathara Indra nyadhong dawuh inging putra Bathara Tantra kula nyadhong dawuh inging putra Bathara Indra ngelah nyadhong dawuh putra Yamadipati nyarikan wonten dawuh kabeh dhewe wis padha budhal bakal ulun timbali kula semanggaken sanipun Wantrada
Indra, Tantra, Brahma, Yamadipati lan sak pinunggalane. Ulun paring dawuh marang jeneng itu. Ulun ngemban dawuh marang jeneng marang sungsane Adi Permesti supaya tak ratake marang jeneng itu kabeh. Iki mau sing dirembuk ngenani bab mamalaning jagat. Titah kang ing kono dadi malang jagat ora ana jebung kang dianggep Werkudara, Antasena kang sarta Janaka. Janaka nggone dadi malang jagat kono wani titah gunjak marang widodari. Antasena Werkudara nggone diluputake dianggep memalang jagat krana ing kono titah nora ngajeni marang dewa. Durung paripurna nggone padha rembugan ngantarane Adi Permesti lan Ulun Petruk sowan samudanane bakal jaluk usadane Janaka kang wektu iki nandhang yodi. Sangka reh parentahe dawuh Adi Permesti Bathara Gumang marang jeneng kita kang lumantar marang Ulun Petruk supaya merpeki supaya ditundung bali aja nganti mindun gaweni. Tak kira marang jeneng kita kabeh Petruk wedi. Lah lepatipun Petruk ditundung supaya bali. Mbuya gelem bali wose dipasrahke marang jeneng kita Purbasesani. Prayoginipun wonten rada kiwara rumiyin kula aturi merpeki dhateng Petruk. Yen Petruk syukur kapirma dhateng wonten rada purun dene mboten mangke ulun inggih badhe ngunduraken dhateng Petruk. Yo Yamadipati, Tantra, Brahma, Indra aja nganti kalih ngono to. Tak perpekane marang penyarian kok menawa mengko wedi Petruk. Kulawan Ulun lan penyarian. Penyarian wonten dawuh Petruk diperpeki mengko tak pirmanekane becik supaya bali. Kula dherekaken wonten rada. Awat-awatana anggon kulumaku ngestaken dawuh. Ngerkasane iki terangane nek wong ki nek dadi wong cilik kaya aku. Anane ming dikongkon karo direh, nek ana apike dialem, nek ana eleke ngelek-elek nganti tekan kucir. Saka jempol sikil. Kapan ada di wong gedhe? Mau wadane wong cilik iki rada fungsi mesti disemayani. Ayah.
jenengan kepengin dadi wong gedhe kok ra iso-iso. Tekan kene keroyo-royo grenjeleng atiku ki mengko mesti bakal ora oleh gawe. Mongko cetane aku tekan kene iki golek tamba. Ngusadani Ndara Janaka lan dewa kok ya goblok lho, mun. Ya mongko aku mengki jinan arep ngejak gareng kumat sikile. Arep ngejak Bagong boros. Bagong ki boros ya. Kita ora ndek keruyalan apa-apa entek. Ngarang ya Bagong adijak ya montas kecekel polisi barang ku dadi moh. Monggo nek ngejak kaya aten-atene angel. Kagol sithik nesu. Kagol sithik nesu, mongko nek jajan kudu kon bayari. Ngrasani ojon. Ngegeti ora. Grundak-grundel. Kowe nututi ya kowe. Aku semelang nek kowe mampir nggon kowe. Aku ora sida mampir nggonmu kok. Mampir pacul bokongmu kowe. Aku ki ora ngopo-ngopo, aku mau cocok mampir nggonmu nek jajan iki rasaku ki ora apa-apa. Ayo mampir nek pengen remuk kowe. Bendo gundulmu dadi selawang-lawang ku andamu. Nah malah gedhe. Nek kudune iki sewalang-walang kok selawang-lawang. Kowe iki ning kene mu ngapae? Kowe iki ngapae? Sowan ngersane pukulun Bathara Guru. Guru sapa? Guru SD du. Apa guru olahraga? Udu. Nek guru olahraga sing brengosen kae sawabi. Aku wis dong iki. Bathara Guru ki dewa. Oh, dewa ki apa? Dewa kuwi, waduh ning jelaske piye ya? Dewa kuwi wong sing sempurna. Oh. Dewa kuwi. Yo piye? Apane? Aku meneng iki yo ngapain? Njaluk tamba. Bojomu lara apa piye? Ndara Janaka sing gerah. Ning kok ketoke iki ora bakal oleh gawe. Mergane apa? Dewa-dewa ketoke aku sowan ki kaya kepiye ngono lho, Gong. Engko nek ana apa-apa piye, Gong? Maksude nek ana apa-apa ki piye? Maksude nek ana apa-apa ku nek dewa nganti ora maringi kusadane Ndara Janaka, aku mau ditembung sumpah. Nek niki mangke ora oleh tamba tumrape Ndara Janaka, kula mboten ajeng wangsul trima ninggal sirah ten kayangan, ngono aku mau. Ya kan ninggal ndasmu ngono. Engko tanpa ndas kowe. Lho iki maksud iki ming dienggo wedi-wedi ngono lho. Ayo nek wedi nek ora. Ah, mulane ngene nek engko dewa kok ora wedi, ha iki kowe tekan kene iki ngopo? Siapa? Kowe kuwi. Ayo ngetutke kuwi. Mbok menawa mampir nggonku. Yo upamane engko nek ana para gawe nek dewa kok ora nrimake. Aku munggah kayangan yo ditundung, mung aku sumpah kaya ngono mau. Aku wani lho dewa nek kowe njuk piye? Ayo panen ana diwane. Aku kowe ndelok. Aku ndelok piye? Kowe nek wong ndelok sak ngono iki karo sing lakoni iki yakin. Nek wong ndelok kan mangan-mangan. Tut-tut. Ndelok karo ngadeni wayang mongko ora tau bener piye kuwi. Ayo kudu wani karo dewa kaya sing ngakon sampeyan sapa? Aku. Sing kudu wani sapa? Aku kowe. Anak aku ora wani. Bali wae kono Gong. Singit aku. Tekan kene iki tembayatan nek kira-kira aku lara ku ya kudu melu lara. Ngaku ki ora tau emosi. Yakin. Lah mbok tekan ngendi wae nek kono emosi wegah. Waton ora ngrasani bojoku pisan.
Sapa sing wani ngrasani bojoku tak plathok ndase? Sapa sing wani ngetke bojoku tak cugil matane? Sapa sing wani ngelek-elek bojoku? Oh, tak remet-remet kuandani. Monggo bojomu ki elek. Sing ngomong sapa? Aku barang. Jan iya, arep ngopo kowe? Yo nek iso ki elek aja nganti dielek-elek. Wis ngono wae. Ora Gong, pamane engko. Ana kedadian perang aku wani karo dewa kowe wani ora? Manut kowe. Nah, wis kena kancane aku. Dadi tegese ngono kuwi kowe labuh karo aku. Ana laraku aku kakangmu. Kudune kowe melu lara. Asing nambake sapa? Ana matiku kowe kudu melu mati. Engko nek pemane nganggur. Dadi ngene terapi iki kowe iki lara, atau setengah mati yuk modar sisan yuk. Pemane aku sing ngepek ngono. Lah yo elek. Pokoke aku manut kowe, ning penting kowe ngewangi aku. Upamane engko piye? Nek ana apa-apa, nek ana dewa kok nantang aku, kowe bres diantem dewane. Anggo apa? Watu. Ya. Gede apa cilik? Nek cilik dudu watu, krikil sing gedhe. Ning ndi? Karemu. Yo, wis. Engko ya, engko wis. Pemane piye pemane? Kita udu bali Petruk. Yen mbuyak gelem bali, mbuyak iki piye? Mbuyak iki ora. Kita ki kowe. Kowe Petruk nek ora gelem bali, aja takon dosa. Wani marang dewa tak jabut nyawamu. Nah, iki kowe, yo kowe muni piye? Sukses, aku yang ngono. Sukses kepiye to iki? Ha terus bresku mau kok ya, ora ngono kan lali kok ya. Bareng ngoten kula nggih mboten wedi kalih dewa. Apa abamu? Aja tinggal playu Petruk. Mboten ajeng playu, babu. Terus wong wayang dewane brus tiba glajar didak-idak. Ya, ya. Dadi ngenteni rebo ngono. Babu ora rebo. Pokoke ngenteni tembung babu ta kowe? Heeh. Ya ge minggu ngenteni rebo nek kesuwen kowe iki, Cok. Ya wis tak titenane nganggo sepoko muni kebo ngono tak anteme. Aja muni kebo, babu kok kebo. Tak golekne watu sing abot. Sing gedhe lho, Kang. Tenangno pikirmu. Ayemno pikirmu. Semene kurang gedhe ora? Ora wis ngono kuwi pas. Pamane gawe conto niki. Niki kula badhe nyuwun usadanipun Ndara Janaka pukulun. Ae ora kena. Le babu engko. Gusik. Nek ngoten kula mboten ajeng maksul. Nek perlu kudu kula ngamuk teng kayangan. Lho, le babu kapan? Gusik to. Selak kemeng le nggawa ki. Wajib mboten ajeng maksul. Wah, lah kita ora manut marang ulun, apa wani marang dewa? Iki engko iki sen. Isih engko. Kula mboten badhe ajrih. Babu saiki. Heeh. Sing muni babu ki dewa ya nyok. Jan malah cengelku sing dikancang ki to. Nggo praktek ngene lali. Pokoke contone pokokane babu ngono to. Ya. Antenane. Anggere ana babu pokoke bres. Ya. Ah, Petro iki ulun iki Prabu.
angin bambaning kaya ngamuk sawero gringging dewa kang pinangka skaring bawana aku nak weruh wonge kok jengkel kanteme sak betul engko sik ah iku kudu ngenteni babu iki ngenteni babu ya nek sing muni babu sindene ya kepruk ayo aja kok dur yo sapa-sapa dikepruk nek sing jengkele marai babu kuwi jengkelke kono ayo kepruk kaya ayo aja kok ya pokoke kono oh iya ning mbane engko saiki babu to aja ah engko sik engko ndak lali engko sik olehmu tak angkate engko ngene saiki iki model iki gek bres ngono lho gek urusan iki engko sik urung tantang-tantangan kok iki urung nesu kok ya karepku iki bres saiki yo tak turu sik ngono lho utange turu bres meneh ya ora apa-apa wis yo bres pindho heeh lho gurih cocok e musuh kok ngono kae saiki wae engko sik sedengan engko sik olehmu iya ning ko ngenteni babu ngriti telo sapa-sapa muni bablek antep watu tenan nyari-ari kula wae nggawa bagong waduh wong koclek digawa arep kok nek koclek karepmu waton ora muni babu pokoke anggere kowe muni babu ya sabet tenan gini kok muni piye-piye sak karepmu serang ngurus pokoke babu sing tak inceng pukulan merpeki kula ya kira-kira jam pira kuwi lek muni babu engko sik to jam pira ora dijami kok ya kowe iki ulun iki sulan marang jeneng kita Awisama dawuh Adi Permesti Bathara Guru nggih dos pundi wose yen ana kayangan mbuya ana usadane Janaka mula kita kudu bali sik kok lehmu ngundha ambekan iki krungu kene sih pokoke gek muni kon muni babu terus selak kemeng ki lek nggocek iki ndak selak kejaman kok ana muni babu kok kejaman kowe nek kesuwen ki nek turu ngebyar ayo malah sini-sini to le bali saka babu ki kok bali saka babu kepiye kowe ki nek ngomong ki ah mongko kula sampun sumpah nek niki mangke kula ora oleh gawe ora oleh usadane Ndara Janaka wis kula trima ninggal sirah aja wah wani marang dewa sing tak wedeni awamu lho ya sing enom kita menantang marang dewa Petro mboten kok nantang lho. Kula ya mung diwarahi kok. Kita mbuyak gelem mundur aja takon dosa. Ana titah tak lebur ana kayangan. Lha muni babu ya apa to iki? Lah malah turu mesti. Nggih badhe dos mriki kula ladosi Bu kula. Niatmu iki janjane piye to, Gong? Gong. Ngapae? Lho. Ngopo iki? Mangkal tenan aku.
Mau takon nyampluk ora nyampluk. Ah babone ngendi? Ora sida muni tak tinggal turu nang. Aku suwen le nunggu babu ki. Apa ndadak nganggo saat. Mengune babu kok. Iki ora muni babu wis dadi le tantang-tantangan. Ayo gak dinyang pira ngono. Golek dadi le tantang-tantangan kok ngenyang iki piye karepmu ki? Wis gelo aku wis. Nggo watu ngoyo-oyo ora sida babu ya wis. Sunah wae. Wis sunah wae. Moko sesuk bengi iki prae iki. Ayo sesuk kok iki. Wis seminggu ae. Tak sing kene neh. Sida babu ra iki. Kok cumpen dite. Ana wong anu babu kok ya nggo dhuwit. Wes ora gelem maju. Aku ki nek ora emosi ora iso. Perang ki. Apa kudu nganggo ngombe? Ngombe apa? Ora tau. Pokoke nek anggere ana wong ngacat bojoku, ngelek-elek bojoku, omong ora aku tak idak-idake. Ning nek liyane kuwi ora wis. Ana maju kok. Aneh tenane. Nggih nyuwun ngapunten pukulan penyarian bosipun yen mboten kersa maringi usadane Kundana Janaka mboten badhe wangsul kok.